wiwitane mesti nganggo wiwitan no. Ora enek kok terus ujug-ujug wis ora enek. lho nggih no Nganggo wiwitan. Handerek sang bekti priya bagus kang olah budaya Cengkok iki lho. Ngeluk iki lho jan lek ngeluk ki rumah saku kok lek kaya medhak ning nyawa. Sawan menyang kota gedhe Kutha gedhe mangken pundi Mbak Yu? Jogja mbok pilih Jogja, Kayen apa Krebet apa? Nembak Lucy. Kilo berapa wis ditutup Mbak Yu? Nek mbiyen ke guyonane kilo berapa apa kuwi aku yo. Jebule kena garuk. Bandara terus kayung-yung Selendang kuning. angel niku wau Heeh. selendang kuning Ora padha dicoplok 50. kang saking Selendang kuning kang saking ukir tegese ukir ki gunung. nggih Dadi aja dupeh mapane gunung ki apa-apa sarwala ki ora malah kono ki nggon sarwa cemepak. Ngono. Apa-apa cemepak najan mapane rada dhuwur ning nyatane sarwa mbruah. Kebutuhane menungsa cukup beda karo ning ngesor kene. Apa-apa ora enek. enten lho Pak Apa iya? nggih nek digoleki nggih enten Oh, digoleki. nggih swara kurang permana Swara ora pati apik ra dibaya pengapa. Ning wasis pinter ngungrum-ngrum tegese merayu utawa melilihkan hati seorang pria. Nen. Wong lanang ki lha mbok brengose sak kentol. nggih Warok kaya apa? Neng wis ngadepi wong wedok, alah wis to. Kaya Gatot Kaca ilang gapite. nggih ta Pak Jani kula mau beto penggendar piyambak Kowe. Kang Mas Jani Iya ta nih. alon-alon mawon rasa kesusu sik omong-omongan ting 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 Omong-omongan sik. nggih alon-alon nggih Kang Mas Aduh, bang mundak lemu iku Mas. Kuwi kopen saiki kok. neng iki lemu brengose sanjang ngene iki hangura marang bendara Sulistya pijer ngincangake alis Dasare pinter ngungrum tur iso nyincangake alis
tegese main main mata. Mata. Nah, ora kandha ning isi hatinya diluapkan lewat pandangan mata. Kok kaya akar Pak Jani. Biyen cara sik kalau zaman bujang kae to lunga nyandi. Biyen kae lek lunga ki mesti nang pasar. Nggih. Pasar motor rame ngono ki cah lanang ki jane ora golek apa-apa, mung mlebu metu golek ngono kuwi mau, lirak-lirik. Nah, contone janji dipitek sikile, kuwi janji dipitek ki meneng, berarti kenek. Oh, ngoten. Oh, riyen ngoten niku. Heeh, biyen ngono kuwi. Oh, nggih to Mbak Lucy. Kuwi tahun 90-an. Oh, nggih. Urung pati enek HP. Dereng nggih. Urung. Liwate nggih kode-kode ngoten niku. Iya, liwat kode. Terus no sesideman. Mumpung sing Wira Pradangga bergas-bergas. Bergas-bergas. Sih nem sedaya mawon. Termasuk sing meking. Nom sepuhe. Yuk. Luwih becik paten. Marang
Terima kasih matur nuwun Mbak Dewi minangka purwakaning atur ngaturake panyuwun utawa pamundhut lagu-lagu lumantar Cangik Lintang.